Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala syekhuna, nggih, atas. Qala dawuh sapa syekhuna Syekh Ibnu Hajar fi Syarhul Minhaj wa bidzalika kelan lawan mengkono-mengkono lam yuhsab. Bener pula? Laudana salamal iman. Sing laudana lamun nyono sapa man ki maksudnya makmum kuwi salamal imami ing apa jenenge uluk salame imam, menyangka bahwa imam sudah salam. Faqoma nuli jumeneng sapa man, akhirnya menyangka terus akhirnya berdiri. Summa alima nuli ngerti sapa man fi qiyamihi ing dalem jumeneng iman anahu ing stune niku wau imam iku lam yusallim durung salam sapa imam, iku lam yusallim durung salam, ora salam gak durung salam sapa imam. Ya lazimahu mongko wajib ing man makmum masbuk apa alqu'udu lungguh. Jadi cara menyangka wis kadung ngadeg bae imame sik napa urung salam, maksudnya dia ketinggalan apa makmum masbuk berarti kira wis entek tapi kurang nambah sak rakaat umpamane. Ya lazimahu mongko wajib iman apa alqu'udu lungguh. Nyapa kok kon lungguh? Liyaquma supaya jumeneng sapa man minhu saking qu'ud, supaya jumeneng utawa ngadeg sapa man minhu saking qu'ud. Walayas kutulan ora gugur apa qu'ud anhu saking man biniyatil mufaraqati sebab niat mufaraqah. Wa in jazat senajan wenang apa mufaraqah. Jadi karena dia itu harus mutaba'atul imam. Mutaba'ah itu hukumnya apa? Wajib. Meskipun dia sudah berdiri itu juga termasuk wajibannya dia, tapi kan imamnya belum menyelesaikan sholatnya, belum salam. Orang salam berarti kan cek kudu dalam dalam waktu sholat masih dalam kategori kudu mahat imam. Dia harus melakukan qu'ud dulu baru nanti lagi qiyam meneh. Meskipun jane boleh dia mufaraqah boleh, tapi qu'udnya nggak boleh loh ya. Walayas kudu loh, qu'udnya panggah kudu lungguh loh, tidak kena mesti mufaraqah tapi kudu lungguh. Wa in jazat li anna qiyamahu pun lawasene iki li anna qiyamahu kana sedune jumenenge man ngadeke wau li anna qiyamahu kana sedune jumenenge man ngadeke man iku waqa'atun ibu apa qiyam lahuan halih nganggur. Jadi berdirinya dia itu karena menyangka benar akhirnya lahuan tidak dianggap. Harus wamin sama lan saking are mengkono lahuan waqa'a lahuan lau atama lamun nyampurnake sapa man jahilan halih wong kang ora ngerti menyempurnakan niku wau salatnya lahu mongko nganggur apa ma perkara ata kang nekani bi kelawan ma fayu'idu mongko balana sapa man ing ma
fayu'iduhu mongko balenono sapa man ing ma wayasjudu lan sujuda sapa man isahwi krana are lali wafima lan ing dalem apa jenenge contoh idza lam yufariquhu ing dalem nalikane ora misai sapa man ing imam ing dalem nalikane ora misai ta ora mufaraqah sapa apa jenenge man ing imam intadakara lamun eling sapa man au alima utawa ngerti sapa man wa imamuhu halih utawi imamiman iku fil kunuti ing dalem tingkah kunut ya fawadihun ai fahuwa wadihun mongko iku pertelo apa annahu setune man iku ya'udu bali sapa man ilaihi maring kunut awwa utawa utawi niku wau imam berarti atau wa imamuhu au fil kunut au iku fi sajdati ing dalam sujud ala ula kang kawitan yo ada mongko balenono sapa man lil i'tidal maring i'tidal wasajadalan sujud sapa man ma'al imami sartani imam au fima utawa ing dalam contoh ba'da ing dalam sause ulah falladhi mongko utai qaul yadhharu kang pertelo apa alladhi iku annahu stuneman iku yutabi'uhu anut sapa man ing imam wayati lan apa nekanono to nambahono sapa man maksudnya nekanono sapa man nambahi birokaatin kelawan sak rakaat ba'da salamil imami ing dalem sause salam imam tidak cara kurang ba'da salamil imam ing dalem sause salam imam indah wasutuk niku wau apa niku wau kola sapa jenenge kola syekhuna kola dewa subal qadi wa mimma lan iku setengah saking perkara la khilafa kang ora ana khilaf iku maujud fihi ing dalem ma qauluhum utawi pengucape ulama fuqaha rupane laurofa enggak sing tak omong ki ndek kapan kae laurofa lamun ngangkat sapa man ra'sahu ing siraiman minas sajdati saking sujud al-ula kang kawitan qabla imamihi ing dalem sadurunge imam ngangkat dhisik dhonan halih nyono annahu ing setune niku wau imam iku rafa ngangkat sapa imam wa atalan nekani sapa man wis padha-padha ngangkati wa atalan nekani sapa man bisa niati kelawan sujud kang kaping pindho dhonan halih nyono annal imama ing setune imam iku fiha ing dalam saninya mesti angkat lakoni sujud yang kedua nyono imame wis iki kedua sumabana kenyataane beda sumabana nuli pertelo awale
ditakoki yo gelem yo kadung diparani nang omahe wah ternyata gak wong tuane gak oleh umpamane nah kenyataannya berbeda dengan awalnya kayak yo memberi harapan penuh ternyata lah wong tuane gak setuju mumet langsung apa anahu utawa kadung wong tuane yo oke wes seneng duwe mantu lanang wah ngaji senengane lah wis monggo Mas dolan wadung dolan dicamne apa lah takoki piye jawabane wah kula mboten purun arek-arek niku wis mumet pisan apa anahu padha ngene iki dadi makmum ngono kadung imame waduh piye iki apa anahu apa anahu stune niku wau imam iku fil ula ing dalam sujud kang kawitan iku fil ula ing dalam sujud kang kawitan ya lam yuhsab mongko ora den wilang-wilang lam yuhsab mongko ora den wilang-wilang ora den itung ngono ya lam yuhsab mongko ora den wilang-wilang ora den itung lahu kudu iman apa julusuhu lungguh iman apa julusuhu lungguh iman wala sajdatuhu lan sujud iman asaniyatu kang kaping pindho wis gak dianggep wayuta biulan anu ta sapa man al imama ing imam fa illam ya'lam tegese mongko lamun ora ngerti sapa man bidzalika kelawan mengkono laura fa'ara sahu nek cara ora ngerti illa wal imamu hal angin hale utai imam illa wal imamu angin hale utai imam iku kok imun wong kang ngadeg au jalisun utawa wong kang lungguh yo ata mongko nambahono sapa man ata mongko nekanono utawa nambahono semen birokaatin lawan sak rakaat ora ngerti ya wis ngerti piye meneh ba'da salamil imami ing dalem sause salami imam nambahi sak rakaat ba'da salamil imami ing dalem sause salami imam krana ninggalke rukun jadi mau sujud duduk di antara dua sujud dan sebagainya wakhroja Niku enten hadis besok yo nggih njogo niatine sampean maksudnya enten hadis sing kurang luwih artine inna min ibadi ada sebagian dari hamba-hambaku tidak kujadikan kecuali dia itu orang apa? Kaya. In faqartuhu la fasadat dinahu. Jadi Gusti Allah itu ya sama-sama no. Memang menciptakan hamba-hamba itu enak sing diciptakne gawanane itu cukup sugih ya. Nek wong kuwi malah tak ciptakne fakir agamanya rusak. Tapi enak sebagian dari hambaku sing tak ciptakne niku dekne fakir. Yen tak dadekne sugih lafasadat dina. Ya rusak dina, agamane mah rusak. Nah, makane sugih fakir ataupun sama ditakdirne wong enek ora enek. Iki aja ndadekne sampean apa? Modele padha ning Mojosari tapi ya nasibe beda. Memang ya takdir Gusti Allah memang ora padha. Masih jangan sampai nanti awake dhewe ndadekne wong iku iri atau dan sebagainya. Entah atau sampean padha-padha dulure. Padha-padha bakule apa dan sebagainya. Kok rezekine gak padha. Karena memang ya ngono kuwi husnudzan wae husnudzan. Karena maneh wong iki memang nek didadekne kadang wonge pawakane ya apa jenenge fakir ae ngene dadekne sugih malah wah ora karo-karuan malah gak gelem salat malah dan sebagainya. Kayak enten kan sahabat sing napa awale gadah napa wedhus pinten nyuwun dipari wedhus kuwatah malah akhirnya selali salat ali dan sebagainya malah bahaya. Iya ta. Enek sing ngoten niku. Nanti wah Gusti Allah gak pati remen maksudnya dilalah malah dadekne ya puji ngono ya ujian kabeh. Enek engko sing awakane sugih lek dadekne fakir iki kok waduh iki wong dermawan banget ya awakane. Malah
umpamane. Makanya dibekali awake dhewe niku dadi sing penting siji, andekan dilalah sama didadekne wong sing fakir nyuwun sewu mentale sing aja fakir. Mesti apa? Ora gampangan sithik-sithik njaluk, sithik-sithik seneng dadi wong tangan di bawah. Paham ya? Karena kula niku teng masyarakat nyuwun sewu. Ya alhamdulillah kula manten teng pondok, manten omah-omah ning griya niku. Kok piye oleh PKHE, oleh apa dan sebagainya, oleh kula mboten nate ya alhamdulillah ya ora pati pengin. Ya ora pati pengen, sing penting apa? Ora mental-mental wong sing dikeki luwih seneng lho. Yang saya kadang kan wong ngoten, wah aku karo pamong karo RT-ne nyuwun sewu kok gak diparingi apa jenenge PKH, bansos dan sebagainya umpamane nyuwun sewu. Makanya bojo kula wis tak omong nyuwun sewu, yo awake dhewe iki najeno uripe biasa dan sebagainya. Yang penting mentale aja mental kiri ya, mental fakir nyuwun sewu. Awake dhewe usaha muga-muga diparingi cukup ngene, cukup. Jadi cara misalnya kulo nih biasa, kulo anak kulo pertama nih aku rambi duit tuh, kulo bayar kuliah semester matanya kerurung pati duit masukan. Ya alhamdulillah duit masukan sih ini anak kulo nih sesar loh tentang rumah sakit nih. Itu cara biaya dewi ini gak dibantu dengan pick up kis loh, gak duit kis aku kecil, anu gak pati uang tua ya udah tahun duit kisan yang bayar, dimulai diparingi cukup loh mas deh. Orang sidik-sidik, waduh, mas. Pemerintah gak kok ketinggian mboten mati pengen dadi nyon saya budake pemerintah, budake negara gak pancen is kene hidup merdeka ngono nggih paringi cukup ngono ora usah gak ndedek ya Allah sambate ora usah ning waduh dewa to kadang lho nyon saya lho kathah ngoten desa kula wong duwe mobil duwe apa kadang nek zakat yo mentale fakir nyon saya lho aku yo pengen dikai beras aku pengen duwe lho kathah ngoten lho estu niku teng omah. Makanya yang saya andekan sampeyan itu malah wong dadi wong sugih, ngrasa sugih, ngrasa tuduhno cukup mojo mental aduh. Estu ning kathah niku. Ngono iki kowe tok nih, sampeyan wis ning masyarakat sampeyan ngrasani napa? Nah, kabeh pengen napa? Diparingi to, diparingi beras, diparingi mboten ate. Sampai ya maksudnya kalau Nganjuk maksudnya wong seneng akeh diparingi oleh PKH kan. Kalau biasa man biasa nih PKH ini jipuk nih duit uang ya kalau ini menurut apa arto nah malah ngerti kan oh. Malah ngerti angsal buatan kalau buatan hati angsal pede buatan apa no sing penting satu andekan sampean ditakdir dari orang sing buatan sugih atau cukup mawon lah diparingi cukup sing penting mentalin apa ora gampangan gini lah ya nyun sewu karena akeh ngono ya makanya kalau nih ndonga penak cerita kitab apa kitab Kaifatakunu Ghaniyan karena Hatib sinten niku nek pengen kula niku napa nek pengen diparingi cukup ora kudu sugih lho ya goni ora kudu sugih ora ini cukup ora pati sampai ngeluh-ngeluh ning menungso liyane niku napa maos mana nalikane jemaah Allahumma apa ya ghani ya hamid ya mubdi ya muid aghnina bi halalika an haramik wa bi ta'atika al maksiatik wa bi fadlika amman siwak niku ping 100 sampean suwering to ndongone donga ning Jumatan niku tapi macane ping 100 bakdo asar ya ndongane apa aku sak akeh seneng ndonga ngono ki apa muga-muga aku ora cara perkara halalku luwih nyukupi dari perkara haramku maksiatku no apa dicukupi didahne maksiat dicukupi taat wa bi fadlika amal siwak fadhole Gusti Allah ngalahke menungso liyane lho sing tak arep-arep kadang sampean padha to nalika gak duwe duit ngarep-ngarep kancane ternyata kancane gak kena disili ngarep-ngarep tanggane ngarep-ngarep dulure sing wah ketake sugih penak gitu ora kena diarep-arep ternyata ya to kadang malah Gusti Allah nekane wong-wong sing ora kenal moro-moro nyili duit lho ngono kan. Wa bi fadlika amman siwak. Saliyane jenengan iku padha wae menungso sing kadang tak harap-harap iku malah ra iso ngene. Makane ngono kuwi Gusti Allah. Sampean ngono iki enek masa-masa sing nalikane sampean iku piye ya. Cari berarti aduh aku gak duwe apa-apa. Sing tak harap-harap kadang ngono iki. Kadang aku arep nyilih. Nah, keega makane
ngono. Jadi mental, sing penting bangun mental ya, mental orang mental sing fikir orang, ayo mental sing honi, mental honi. Nah jano orang honi cukup lah, sing penting minimal ya ora sugih nemen ya ora apa-apa. Penting cukup. Nah, iku nek pelajaran urip lek kuwi kayak pelajaran ning kitab. Laura Farok saubun. Laura Farok saubun. Wal imam kok imun. Setan di mau. Wa talabasa wa kharaja biqauli lan kejaba biqauli lan mengucap ingsun rupane wa talabas. Wa talabasa bi fardin. Apa ma contoh? Apa ma contoh idza lam yatalabbas ing dalem nalikane orang lakoni. Idza lam yatalabbas ing dalem nalikane orang lakoni bi kelawan fardu sapa ghairu makmumin saliyane makmum. La ya'udu mongko bali sapa annasi wong lali. Nadban lawan sunah. Nadban lawan sunah qoblal intisabi ing dalem sadurunge jejeg. Qoblal intisabi ing dalem sadurunge jejeg aw wada'il jabhati utawa nyelehake bathuk. Aw wada'il jabhati utawa nyelehake bathuk. Wa yasjudu lan sujud sapa nasi isahwi krana lali. Isahwi krana lali in koroba lamun mareki sapa nasi al qiyamah ing jumeneng. Al qiyamah ing jumeneng fi surati tarkit tasyahudi ing dalem contoh ninggal tahiyat. Ing dalem contoh ninggal tahiyat. Au balagha utawa tumeka sapa annasi hatta ruku'i ing langgerane ruku'. Fi surati tarkil kunuti ing dalem contoh tinggal kunut. Fi surati tarkil kunuti ing dalam contoh tinggal kunut walau ta'amada nah makane ya nyuwun sewu pokoknya wong siji wongnya aja nyepelekne ngremehke wong liya najan ketoke biasa-biasa. Walau ta'amada kula mbiyen iku nyuwun sewu aku mbiyen yo aku ora ketok kerja ya menyerah kerja semekur mulang ngoten tak awal-awal nikah mulang tok ya maratuwa yo mboten nate ngken kerja ya ora. Wis pokoke malah kon buka usaha dhewe rasa melu wong ngamen kok kesel malah mesakne cah-cah sing niku nate niku direni karo tangga nyapa ning omah penak mek sarungan tok ora kepanasan ya ngono kuwi wong niku wis ngono kuwi makane winginane niku diomongi rencang kula tandane wong sampean kok wis tau diireni wong sampai diireni wong dadi samane rada disawang wong luwih penak daripada wong kuwi paham ya sampean delok sampean wis tau diireni lek sampean jek urung nang pondok urung kok diireni wong direni piye ketok nyantai iso nukokne anake apa iso nyantai ya bojone ora keluwen ya iso nyandang iso nyantai tapi ya rezekine ngono lho maksud kuwi ora ketoke wah kerja keras makane wong lanang aku lagi nyantai aku mulang insyaallah ya mulang ya tapi bangga usaha insyaallah enek apa usaha tapi gak perlu tak ceritane sing pahit-pahit gak perlu tak ceritane temen-temen wong tonggo gak butuh ngono tapi ketika sampean tapi kula mboten pati kok ning gampangan gumebyare donya enek tanggane tuku ngene pengen nyai enggak wis biasa mawon sing penting apa sing penting wong niku gak pati diutang urip tenang nek kula tapi yo wong niku gak pati diutang santai ra diuber-uber bank malah diutangi tanggane dianulane berarti nonggone napa to aku luwih honi daripada wong sing utang ya toh. Ya ora njajal. Aku cek usaha iki ngene wis direni wong diutangi wong, tapi yo ngono kuwi aja terlalu dianu makane. Wis ditondo-tondo. Nukokne apa anak iso nukokne ndak ngono. Makane salah satu nih seret tuku pakaian sing piye lek kula pokoke mboten ngrepotke lho siji pokoke ora pati ngrepotne wong tua lho ya. Lho estu nyuwun sewu, kula ket biyen mondok nyuwun sewu mondok ini kalau mikir angen-angen buat nanti ngerepati wong tua zaman teng pondok kalau angen-angen apa mengelak resik-resik dan sebagainya orang tahu aku tuku sarung orang tahu pak tumbas ke sarung buat nanti ngantos tamat ngantos ngajar niku sampai beberapa tahun buat nanti baru tuku sarung niku ya rada-rada bar wis nikah niku rada tuku sarung dhewe buatan nanti kalau mesti enten sarung gratisan maksudnya saya gratisan nih dalam artian buatan kok en suwanan buatan tapi ketika saya mengikuti sebuah nopo nggih mulang biasanya
angsal napa niku cara ibaratnya akhir tahun dan sebagainya niku wis kula cukup mboten kok tumbas sarung meneh mboten. Siji loro kadang sampai 3 sampai 4, kadang tak kene wong tua sampean kadang. Niku. Mboten diparingi rencang-rencang mboten masih ya enten cuman mboten masih saking sebuah ngajar niku kadang wis enek dhewe. Makane apa ya? Kadang makane wong disawang serat tuku sarung ora tau ngrepoti serat. Tapi siji kula nate didhawuhi yaitu saat yen awakmu duwe duit tuku klambi atau sesuatu sing kira-kira awakmu mampu. Aja zuhud tok. Maksudnya apa? Aja nggih klambi sing panggal lusuh, ngepir, sarung dan sebagainya aja. Yen awakmu mampu dan awakmu semisal wayahe ben ora disawang apa to? Semisal disawang semisal lho, sama nyawa aku kowe mau ngesakne sarunge ngepir-ngepir pengen melas ning aku sampai ngono maksudnya. Makanya kalau barang ini umpamane ya kadang Pak Ali ngomong aja sampai maksudnya sampai di sawangan ini was lek mriki mboten apa ngajar cah putu repot Kang tenan sawang apa klambi telung dino gak ganti umpamane lho ya cah itu lek lanang wis no komen wis los pokoke ya ta seminggu ra ganti ra enek sing ngono cah wedok niku wis dhuwur karo ngisor kudu serasi ya to kopiahe kudu anu mulane nanti dikomen apa taos rodok dawa karo klambiku iki dikomen cah wedok lho jenenge ta lek nang cah lanang serai nek komenan blas wis karepmu Pak rabi-rabi terserah ngarepe napa nggih klambi apa serapati nggak ya ta cah lanang cah wedok niku mesti hati-hati sama nek mulang ning cah wedok hati-hati rodok rapi sithik ya rodok kadang ya perlu gak usah adus gak perlu malah apik ya to kayaknya sing nyedeki malah amat apik wani naben pun walau tak amada lamun ngejo sapa ghairu makmumin saliyane makmum berarti ya imam karbun farid tarkahu ing tinggal kunut fa'adanuli bali sapa ghairu makmum amidan aliman hale kang ngerti amidan terus hale kang nejo ya batalat monggo batal apa salat ini wa ghairu makmum in qaraba lamun parek apa sapa ghairu makmum in qaraba lamun parek sapa ghairu makmum au balagha utawa tumeka sapa ghairu makmum ma ing perkara marra kang liwat apa ma ing perkara marra kang liwat apa bi khilafil makmumi kelawan bedani makmum bon sekarang beda meneh sekarang hal-hal yang termasuk disunahkan sujud sahwi pun walinakli matlubin lan krono mindah perkara kang den suprih kauliyin kang bangsa pengucap ghairu matlubin kang ora den ghairu mubtilin ya kang ora batalake kang ora batalake termasuk salah satu yang disunahkan sujud sawi yaitu memindah sesuatu rukun qauli memindah tempat rukun qauli semisal apa Fatihah atau tasyahud memindah tempatnya semisal Fatihah sik lali jenenge Fatihah sik baru napa doa napa iftitah umpamane itu utawa tasyahud tasyahud iki dikekne apa jenenge umpamane nakolahu kang mindah sapa man ing niku wau kauliyin nakolahu kang mindah sapa ing kauliyin ila ghairi mahalihi maring liyane panggonane kauliyin walau sahwan senajan iku lali ruknan iku rukun karena ono apa kauliyin kafatihatin kaya dene Fatihah wa tasyahudin lan tasyahud au ba'di ahadima utawa sebagiane salah sijine Fatihah wa tasyahud au ba'di ahadima utawa sebagiane salah sijine Fatihah wa tasyahud au ghaira ruknin utawa sakliyane rukun kasuratin kaya dene surah ila ghairil qiyami maring liyane jumeneng wa kunutin lan donga kunut
ilama maring perkara qablar ruku'i ing dalem sadurunge ruku. Jadi kunute sebelum ruku. Nah, kunute sebelum ruku. Au ba'dahu tawa ing dalem sause ruku. Fil witri ing dalam salat witir. Fil witri ing dalam salat witir fi ghairi nisfi ramadhana ing dalam liyane separone wulan Ramadan. Asani kang kaping pindho. Asani kang kaping pindho. Fayasjudu mongko sujud sawaman lahu krana niku wau lahu krana nakli matlubin kaulin lahu krana araine wau nakli matlubin kaulin. Iku nek kauli nek naklu fi'li piye mindah tapi rukun fi'li. Amma nakul fi'li anapun utai mindah rukun bangsa penggawe iku faya betulu mongko batal apa ta'ammudu najone naklu. Jadi lek batala yabtulu iku fi'il lazim, lek abdala yubtilu mutaati batalake. Nah niku ikut wazan af'ala yuf'ilu abdala yubtilu yabtulu berarti lazim. Wa kharajalan kejaba biqauli kelawan pengucap ingsun rupane ghairu mubtilin apa ma perkara yubtilu kang batalake apa ma iki fi'il mutaati yubtilu kang batalake apa ma kasalami kaya dene uluk salam wa takbirut taharmilan takbiratul ihram bi an kabaro gambare yen to takbir sawaman bikos di kelawan nejo taharum walisawi malan kron lali perkara yubtilu kang batalake apa amdu nejoma lahwa ora lali aisahwu tegese lali tatab wili ruknin kaya dawaake rukun kosirin kang cendek wa qalili kalamilan kidike ucapan wa aklin lan mangan wa ziyadati ruknin lan nambahi rukun fi'liyin kang bangsa penggawe di annahu karena sunah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku salat sinten Kanjeng Nabi az-zuhra ing salat zuhur khamsan lawan 5 rakaat. Kanjeng Nabi niku basyarun ya menungso ya kadang ya khotok barang ya gerah ya nate supe lah niki ya tinggi napa tinggi contoh awake dhewe. Nah ayo dadi syariat khamsan wasajada lan sujud sahwi sing Kanjeng Nabi. Karena sadurunge napa? Nabi Isa kaya gak pati iso dituruh menungso. Ini Muhammadun basyarun lakal basyar. Ya menungso tapi ora kaya menungso Kanjeng Nabi niku. Ya sakit ya gerah tapi mboten atus menungso. Kringete mawon ambune wangi. Awan bauluhu gak kaya baule awake dhewe. Oh itu ya gak kaya ade langsung ditelan bumis. Makane ade bayangin Nabi Isa kan kangelan gitu. Cara mukjizate ape nderek tindak lame Nabi Isa kan kangelan. Nabi Isa iki napa? Jarang apa jenenge? Bersosial jarang. Terus juga napa? Bisa menghidupkan apa? Hal yang napa? Mati ya. Iso nguripi perkara semua. Niku termasuk mukjizat cilik. Hal menghidupkan sesuatu sing mati niku hal sesuatu sing mukjizat sing biasa. Wakisalan den padake bi kelawan mafil hadis apa wiruhu liyane ma wa kharaja
Wa kharajalan kejaba bima kelawan perkara. Ini bima yubtilu amdu kelawan lafat ma yubtilu amduhun. Wa kharajalan kejaba apa ma perkara. Ya betulu kang batal. Ini ya betulu kang batal apa sahu lali ing ma. Aidan halih malih. Kakalamin kasirin kaya dene guneman kang akeh. Wa malan perkara la yubtilu kang ora batal apa sahu lali ing ma. Apa sahu lali ing ma wala amdu lan ora nejo ing ma. Kal fi'li kaya dene penggawe alqalili kang titik. Kal qalili kang titik wal iltifati lan oleh. Wal iltifati lan oleh wala yasidu mongko ora kena sujud sapa man. Isahwi krana lali ing ma. Isahwi krana lali ing ma walali amdilan ora krana nejo ing ma. Walali amdilan ora krana nejo ing ma. Wali syakin fima solahu. Pun Allah alam bisawab. Kalau niku nate ora didhawuhi ya. Nate gara-gara niku sering nate nderekke guru kula ngeten. Awakmu iki lek duwe dhuwit aja mbok ketokne, mbok ketok-ketokne. Sampeyan duwe dhuwit ya. Aja mbok ketok-ketokne kancamu, awak dhuwitmu akeh aja. Sik etoke biasa ae. Tapi aja ceroke ngoten, sampeyan duwe dhuwit wis biasa wae. Mesti aja sampe diketok-ketokne. Anggapane wae sampeyan kaya wong gak pati duwe dhuwit ngono. Karena wong lek mamerke butuhne sampeyan duwe dhuwit, wis bakal akeh wong sing apa jenenge ngilih utang. Tapi anggap sampean berpakaian atau apa itu sederhana. Aku nanti ya gadah duit biasa, tapi sakit bangun rumah ini sakit. Sampai beliau ini buatan gadah bapak, mondok ini biaya sendiri. Ini sakit. Cara dalam apa? Cara pernikahan itu diurusi mbak, sampai transportasi dan sebagainya. Karena ED kan angel. Sampai telas pirang puluh juta itu di napa? Dan melihat orang iki ambak, nek kula waduh aku gak iso. Kula sik jelas repotke wong tuwa, duwe sampean jelas. Makane cara andikan sampean wong duwe duit, anggap bae sampean kaya gak ngetarani biasa-biasa mawon. Mas sampean duwite oke lho, biasa ya. Tapi nek wong sing gak iso nek saiki kan musuhe ngoten fleksi. Pengen dia apa, biarin dunia seperti itu. Nah, kalau nyawang kaliai, bahayai daerah Kulon itu kan, desa Kulon. Kemudian juga memang ada keturunan saking apa? Memang Asia, dunia Boyo. Iku beliau ini kalau nanti nek napa gadah kendaraan apa? Buat nanti tugas sing enggal-enggal masih buka. Padahal aku yakin beliau itu gampang. Soalnya ini tugas mobil bisa sakit, tapi buatan mati kan lebih sepuh lagi tugas. Maksudnya nopo toh? Ada uang itu jadi duit tapi gak langsung di ketok nih. Maksudnya nopo toh? Kadang lagi butuh, ketika kita butuh lagi kita beli. Bukan kita belum butuh karena daya ya, karena gengsi loh ya. Makan. Kalau ya ngoten butuh pulau aja kan, anak bucu ya sepeda motor wae nek sepeda motor, nek butuh nyilih wae wong enek sing artinya maaf. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa la yusalli wa sallim daiman abada ala nabi kulli bi maulaya salli wa sallim daiman abada ala nabi